Nek ora tak genake ndak rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso nguneke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, bol. Mbaya sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Hei, bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan wae. Sewu-sewu kalepatanipun ngrayi Tadah Wadana Koko Prabu. Ngantos kejut raos sing manah kula. Dene paduka paring dawuh. Rawuh paduka wonten Praja Ngamarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa, paduka menika pujangganing para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu Koko Prabu, mengku raos ing kados pundi? Dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu, Yayi, wonten timbalan. Ale-ale menapa? Estunipun sampun nuda kawis tigang candra etang kelenggan dinta samangke menika. Negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk, kathah para kawling enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Nalika semanten kula rencangi sarenane sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat. Madyaning prihatos kala wau pun kakang nampi sasmitaning gaib. Inggih menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndrawati saged waluya nirma temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndrawati. Mekaten Yayi munggah menapa ing dadosan wonten Praja ing Ndrawati. Lho nun papunten Yayi. Mboten marap-arap pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten kinten. Ing wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun rawuh wonten Praja ing Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menawa sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Kresna tuwuli matur purwa madya lan busananipun tinampi dhateng neraka ing Mandura. Nuwun sewu, mboten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten, namung jagat menika sampun dados paseksen. Bilih antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet. Yayi Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng. Yayi Prabu Ndrawati saged ngudari pepeteng menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Yayi Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yayi Prabu Ndrawati.
Kula inggih menangka dados saksi tomaturipun Nyai Kresna bilih negari Ndrawati dinten sakmangke ketaman begebluk ingkang madal saliring usada wondene sagedipun waluya nirmala temajati namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten-repotipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih Koko Prabu. Namung kula nyuwun mangapunten. Gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa. Mila menapa dipun kemarangaken kula nedya tetarosan langkung min kaleng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menika langkung prayogi Yayi. Sumangga kula triyandangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Pun Kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndrawati Si Adi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut penemuning Si Adi Werkudara? Wah. Yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning Projing Ndrawati, nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal selak waton dados sarana waluyaning Projing Ndrawati. Semantun ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projing Ndrawati. Semantun ugi kula Koko Prabu nadyan kadhawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projing Ndrawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat kula tartemtu sendika ndederek waton dados sarana waluyaning Projing Ndrawati. Koko Prabu. Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang matur sembah sewu nuwun ing tanpa pepindhan ingkang mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Yayi wale-wale menapa sawanipun ing Raka Ndrawati menika mituruti dhateng Sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati tempah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten-repotipun ing Raka Ndrawati. Mungla midosna ing kawining nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Nalika semanten dupi midhanget sabdanipun ing Raka Ndrawati, Tuhu Nalindra ingkang wicaksana wasis. Parandening mangke kandhek wonten ing pengangen-angen. Kanthi ingkang rayi iki Lurah Bagong ingkang mangtun mancak Pancaniti minggah Datulaya. Nyerpepeh pindha sata matarangan makarya mbang para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Minggir jaluk dalan minggir. Mendalon tata trapsilanira
ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Praja Ngamarta Koko Prabu jagat pasisaning Batara Wayaktur jagat kaleresan Yai nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan paduka Yai Prabu menika abdi Ngamarta mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk Koko Prabu kasinggihan mekaten mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta menika sajaipun ngemu wigatos Koko Prabu nggih Petruk sowan wonten negari Ngamarta Panakawan Petruk lha iya pun Kakang nggih wis weruh yen Petruk wae genep tata kramane ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok, sak piturute apa pantes Kresna. Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi ntumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki mau dijakali Petruk terus langsung budal. Wonten nggih nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak, pokoke kula tumindake apik. Lho la iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Ngono nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk. Dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae paduka Yai Prabu Gedang Legahi Bawa Leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan Praja Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggon ngadhep ngarsan ingsun. Padha raja sak praptanira Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabi tinebene ngilodoni Demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manu sinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan kula menika namung batur kula menika namung kawula andhap panggenan kula mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Panakawan ndak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Panakawan Petruk prayogakna lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu.
Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku Tampanana Panakawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amawa ana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kantong bolong Padharjo sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku Tampanana Petruk. Nun inggih kula pundi nggo jimat paripe Panakawan Bagong Padharjo. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Petruk Padharjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku Tampanana. Bagong Padharjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku Tampanana. Nun inggih Bagong Dalem Den, slamet tekamu. pangestunipun wilujeng Prayogakna. nun inggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong Padharjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong Padharjo. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sapa paduka sanata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita langunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula diage matur Petruk matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi andados ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dina niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didhahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Merga sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa,
mestine uripku ora kaya ngene iki ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya, Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Dilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semana kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya, Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sakarepe dhewe." Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya, Petruk, nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa daya-dinaya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen
mujudake Ngamarta ki mbane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karangkadempel, sinambi mundi Pustaka Jamus Klimasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karangkadempel? Merga Pandhawa artak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa artak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sri Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayohanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karangkadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Merga ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karangkadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sakmangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk, Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayohaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasa kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe labuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayohan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning praja Ngamarta. Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang Prabeya, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karangkadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewo kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun wigatine tanole kejaba nyuwun ngampil Pustaka Jamus Klimasada. Nyuwun ngampil Pustaka Jamus Klimasada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan Pustaka Jamus Klimasada. Mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu.
Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus Klimasada kinarya usada negara Ndarawati dhisik. Samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Oh. Gom, Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Arep ngapa e? Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miang jimat Klimasada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu. Kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Ning nek mboten apa-apa, kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra Negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa, Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, tetukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra Lenggah Siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye, Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ke Taman Pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, ora ke Taman Pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ke Taman Pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar?
Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu titis dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok, morat marit negarane. Saniki ketemune ngeten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngantos atus lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe-gawe. Maring jajalan Sukertaning bawuh iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudyar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewahi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh
Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku ane pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap Undrawini kaya grojogan. Kowe wani nyes Maranata Ndwarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dipeta teng Ndwarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Mboten, nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe ki mung welek nyolok mripat, dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Bong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe tengok. Alah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Emoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing atase Semar Loar bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jebak aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampeyan wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu kowe. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya mung telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara tekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Aumle to. Lah ya engko gampang. Tak ngomong-ngomong sedelo wis teng krujuk ya weteng.
Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora? Mangan urang. Oh. Glepunge tok Ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki iki bali. Nun, Saiki iki bali. bali piye? Ora samboyong Pandhawa bali. Kowe ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkulmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Parap marsmaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong mlarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyut, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya wis. Nek ngene iki rawet diro sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha?
Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kere, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Kuwi ora donge kok nerangke ora. Mergo bapak iki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak iki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen iki disingitke nang Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Boyo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Hei, balen ana. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Kowe genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora neng kene papane wong nete. Metu Jawa. Glendang negara regane adipati. Ayo, iya, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Set ngubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah ning kono yo. Prabu mboten nginten bilih kamontranipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajanganipun para Panakawat. Kepareng paduka kados pundi menapa kliranana kula medal Jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu sembah kula nderekaken jengkar paduka.